Mbak Anu, Orisa dise. Ya, mangga. Jumeneng. Yo Ndok Orisa. Nyai Sarpo Kenoko. Eh mungkin nganggo hijab yo cantik banget lho mbengi. Wah, neng dan neng tunggul pawenang nganggo hijab tak sawang kok ngomah yo cantik. Lho. Napa sampean kok mrisa? Eh nggih ngertos kula senajan tempatan sowan mengikuti saking ngomah panjenengan joget-joget ngene temen kula. Ya lah Pak, aku ngono iki. Jule ya butuh hiburan. Sing do ngrekam men kualat. Lah ngopo? Aku joget-joget iki disoting. Lah panjenengan gemujeng antek lakak-lakak men kula ngertos ya lah Pak kae aku ngono kuwi. Nggih. Do dianu kecroi bocah-bocah. Refreshing kok ya manji. Sekeng ayo dalu, Mbak Orisa. Orisa. Nggih, seneng dalu Mbak Mimi. Nggih, Mbak Apri. Nggih. Ayumu saiki wis padha karo aku, wingi kaduan banget. Wingi kaduan aku dimurke kuwi paribasan beras Bramo Raja Lele dimurke beras Raskin nomor kowe iki. Saiki wis padha-padha. Eh, saiki yo. Sing kreasi sinten nek iki? Kula. Nggih. Kula dhewe kok, Mbak. Saiki nek diupamake beras, nggih. Nek kene Mbak Orisa ki rak Raja Lele. Hmm. Nek kowe nek kowe ora raja lele. Apa? Sego aking. Kok raja singa pe ta raja singa penyakit tok. Sing nyelentemi nek Orisa raja lele mimin raja singa kuwi penyakit ya, Mas. Kok sajae tau kena ya lha kok ngerti nek kuwi raja singa penyakit nggon kaya ngono. Ya aja raja kowe iki wong lele kok karo raja sing. Ya bener raja lele, Mbak Orisa raja lele. Mbak Mimi lele kuning. Kok pisan nyletuk pisane kok natoni raja singa. Kene ra tau kluyuran ben kaya ngono. Aku ra tau kluyuran aku diparani kok. Oh, lah malah. Nggih. Apa Mbak? Gubuk asmara apa lali janjine? Napa nggih, Pak? Apa? Sing lali, eh? Lali janjine. Lali janjine ya kena. Ya, dibawani. Mau Kang Mase Mas Ganevo ya nyuwun mari kangen. Oh ngaten. Engko ya diaturi. Ya nek urung mari ya disontekke. Mari kangen mawon apa, Pak? Ya ora apa-apa. Okay. Bawane njaluk mau le ngarani kuwale. Aja ngale, aja kaki turu sore sing nika lho Mas, nggih. Niku kualik aku ya. Ya. Aja turu. Sarek kaki. Alhamdulillah saking warga Sidoarum tinom utaminipun konco-konco warga laras Mbak Mimin, Mbak Apri, sedoyo PWKS dalu menika mlempak 3.655.000. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi berkah manfaat kagem ingkang betahaken warga Imogiri ngangkala wingi katemben kenging bencana nggih. Khususipun menika nggih wonten seniman sing teng mriku sing omahe mandi kaya kali. Nggih dagelan. Masih ono. Oh, masih ono. Nggih. Sok ndereke pake ya, Wan. Nggih. Omahe nganti koyo kali. Gelap hebat. Wong ora banjir omahe koyo kali kok. Nek wong ngerti rak muring-muring. Mangga. Nyangking nyangking
1655 kuwi. Ya elek. Ngopo to enggak kuwi iki, Mbak? Nek rambut kuwi gatel ramem padahal aku ya rong minggu pisan keramas lho. Gek eneng tumone. Ya kowe nek mimin ki ora tumo. Napa, Pak? Cacak. Gatel tenan. Gek jero nggo tarangan coro kuwi. Ya sok 200 ra to pesinden-pesinden iki nek blander ngono kuwi. 200 to, Mbak. Oh ya syukur. Nek aku karo dukunku ra etuk kok. Atuse ndak suro. Tahun pisan, tahun pisan lho, penglarisane kuwi kok ya. Isi. Isi. Janjine, yo, aku yo kerap lali, nak nyaur.
Sesuk nenek pas nyanyi panyindan kowe tak tukok kekok gelem ora. Tinggal napa, Pak? Kae kaya sing bapake kae. Terus templeke pundi, Pak? Gak pake jalan. Aku mulai nak metok tanduk ya aku cemburu lho mas. Ketanya aku milih kue bangunnya kue. Makan tanduk ini kancur kokok ditemblek ke ngendi. Kok aku sih nemblek ke, kue yang cukup depaplang. Depaplang, depaplang. Aku mau limbuan, orang-orang. Sayangku aja cemburu. Aku main, aku sudah cuman aku rana sih ngalake kue diajeng. Ampun nek kali Mbak Mimin Mbak Apri mboten apa-apa sampean mesra-mesraan mboten apa-apa wong dasar yo angel digoleki. Dadi adek iki langka. Langka. Matur suwun nggih, wajan. Lali janjine. Napa? Lali janjine sampun dipenatake Mbak Risa. Sampun Mbak Risa. Rasane jogete yo wis rada wis kewes. Kewes. Wis luwes. Suarane yo seruntut. Wis becik. Ini ngono sing siji sing urung runtut omongane ya engko rak yo ngerti dhewe. Omongane piye to? Sing wong siji kuwi engko aja dunggahke kuwi nek kuwi aja marake. Marake dhewe mumet. Nyekake umure dhewe. Lah kuwi malah sing tak tunggu-tunggu ket mau. Aja medeni kuwi. Aku karo Bu Prastiwi ora wedi lho nek karo siji kuwi malah jan gegiri sik kok. Ya ora apa-apa. Justru kuwi iki ben belajar karo sampean kok ya. Dan bangetan ra nyandak-nyandak diajari sepenuhnya sepenuhnya nyandak-nyandak malah mesiksa hatiku terus kok.